siang hari menika kula tansah paringan sehat walafiat boten enten kirang saji namanipun. Shalawat jawa salam kita tunjukaken dumateng Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tunggu sahabatipun wiwit menika sampai yaumul qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang wonten hadir ing Balai Desa Ketidang utawi wonten ing Jawi, ngaturaken sugeng rawuh. Alhamdulillah Bapak Ibu kaitane dumateng hari ini dinten Minggu Kliwon tanggal 18 Mei 2025. Desa Kencang mengadakan sedekah bumi dengan keadaan lancar. Mugi Allah Ta'ala tansah pinaringan rindu. Amin amin Allahumma amin. Mugi Allah Ta'ala tansah males sedaya panjenengan ingkang